Dadi marisi warase badan lan nolak lara. Iki kok kosok balen karo ilmu kesehatan. Kurang gizi penyakitan. Gisine terjamin sehat. Iki kok malah diwale amre sehat luwe yo. Warek gampang lara. Tapi kenyataan wong biyen-biyen sampean kira-kira ora-ora menawa ya krungu critane ada sego mbiyen apa jenenge? Bakul. Nah, Wakul. kaya Tompo. nah, ceting. Ceting, ceting. Ceting. Sepira ta isine lek ceting yo kan. Titik. Nah, ada wedang apa jenenge? Cingkir. Cingkir sepira? Cilik. Ya. Kuwi biyen. Biyen apa? Kaya ngono kuwi. Hariane. Umure dawa-dawa. Awake sehat-sehat. Ngibadahi kenceng. Dadi marisi warase badan lan nulang larane badan. Kuwi betah tirakat. Lah mongko sebabe lara iku kabeh saking akehe mangan lan ngombe. Iki dudu kelase awake dhewe mau wis tak aturne. Alhasil dadi rusake anak Adam kabeh iku sebab loba maring donya. Lan saben-saben loba maring donya iku sebab nuruti sahwate weteng. Nuli sahwate perut. Sing nomor 10 paedahe luwe iku marisi kongan gawe sedekah. Tadahe mek titik kan longgar. Lale mangane mek sak pucuk entong. Ya setengah kilo batih 5 isu sore. Ora wis. Sing lo beri liyan iki. Ayo dae nek kaya ngono kuwi. Dadi butuh luwe. Saiki wektune mangan. Nang 4 derajat. Utawi wektune mangan iku
kira-kirane mangsane iku eneng 4 derajat. Derajat sing nomor 1 iku luhur-luhure derajat. Yaiku arep mangan saben-saben 7 dina sepisan nganti teka 40 dina. Antarane 7 dina nganti 40 dina mangan sepisan. Derajat sing paling dhuwur. Abang iso bayangne, poso sedina ngono kaya. Berat. Hah? Abot. Kamu kok benine dibuweki lho. Lah ya. Lah. Kon sik kuat mangane 40 dina 40 bengi betah. Enteng berarti. Iki kaya ora masuk akal ya. Maksude ben krungu iki piye? Ngerti awake dhewe iki lek dibandene wong dhisik sing nasor lungka ngono. Bab takaro pilawlah iki. Ngerti oleh jan mesti wong dhisik ndanak ngono. Ya nang langit. Lah mangan 7 dina kan 40 dina mek sepisan awake dhewe ping pira? Sedina ping pira? 4 ping 5. Lah sedina ping 3 lho. Lah ya jan. Bae. Kaduan kaya ngono. Sapa wong-wongane sing mangan antarane 7 dina nganti 40 dina kuwi didhawuhne kaya Sayyidina Abu Bakar Siddiq 7 dina mangan sepisan tur mek 7 sendok. Tuh iki. Iki cocok imane Abu Bakar Siddiq cara ditimbang karo imane wong Islam sak jagat iki liyane para nabi jek abad imane Abu Bakar kaya ngono kuwi. Dadi sampean awake dhewe apa nyenggol iki? Blas. Lah, blas. Upama ya bendina rita lah. Mangan ning mek 7 sendok sedina sepisan ngono piye? Wis kuat apa, Rom? Mboten kuat. Lho, kuwi ora kuat tok. Lah ya. Dekat, malah ora nyenggol iki. Ora nyenggol. Derajat sing kaping 7 arep mangan saben-saben 2 dina hingga 3 dina mangan sepisan. 2 dina 3 dina iki. San 7 sendok. Takre 7 sendok. 7 sendok. Wik kelas nomor 2.
Lah derajat sing kaping 3 kuwi asor-asore derajat yaiku arep mangan ing dalam sedina sewengi sepisan tur 7 sendok paling asor. Awak dhewe manggen ning ndi? Wah, ora nyenggol paling jero. Ora duwe pangkat. Ora Sing asor dhewe. Lah nggih. Kaya ngono kok. Nggih. Hah? Nggih. Bab mangane kaya ngono kuwi. Mulane atine tajam banget. Peningale ati, wah, tajam banget. Wis dingae contoh. Bab mangan tapi wong ya ora ngalap ngibarat. Sampean kan ya wis paham karo ula. Mangane ula ki pendak apa? Bangsane ula blandutan macan. Luwe-luwe ula weling. 3 wulan sepisan. Lah sing gedhe Luwih suwi. 6 bulan sepisan. Lah. Ula bangsane blandutan macan. Bangsane ula luwo. Ora ning ora wedi. Kutuk ketoke. Tapi lek nyokot Bahaya. mateni. Beda karo ula priting. Sampeyan weruh ula priting. Layon. Wah, pedho wong lu mau ngap-ngap kan arep ngemplok-ngemplok jahane kepres. Ora nang apa-apane. Kae mendina manganan. Lek panganane teletane. Dadi nek kepres nyokote ya ora lara lek. Mula priting. Paling kepres ya mula priting kuwi. Bangsane sing mangan sasen-sasen sepisan ya, weh. Anteng. Lawai dhewe diarani wuta atine ya gelor. Batene ya tenan saking dele. Lek ra dibengoki ora krungu. Lah sing atine iki tajam. Peningale pening. Eneng apa digawe krasa. Tur paham. Gawe krasa paham. Gawe krasa paham. Gawe krasa. Kaya ngono lah. Lakon-lakone wong dhisik. Ana dene Kanjeng Nabi Muhammad rehne kuwi pinangka contoh kanggo umate lek dahar sedina sewengi matur sepisan. Isuk dahar sore ora. Sore dahar isuk ora.
Awake dhewe iki nerokne sapa? Nuruti nafsu apa manut tuntunan agama? Nuruti nafsu. Krasa nuruti nafsu ya. Nggih. Malah dimandekne ilmu kesehatan malah. Iyalah. Ya, lagi di kelas ini kaya nggak masuk akal. Dudu kelas gampang. Neng ngerti yo. Atine menungso iki lek pancen bening tenan koyok-koyok roh barang sadurunge tumiba. Jane ora kok roh ngono ndak. Eneng apa wae digawe krasa. Dikontak karo Gusti Allah, didudoi. Kae eneng ngene, kae ngene, kae ngene, kae ngene. Golek ati wuta blak. Didu, mo era roh. Hidupi ora ora. Awake dhewe didepi rambu-rambu urung mesti iso maca. Lah kowe rambu-rambu. Iya ta. Bukti nyatane. Sampan roh kula wis kan biyen lho. Nggih. Kaya kan biyen lah